iki wae malah bapak-bapak wonten mriku kok. Diunggahke, disurung, ketoke nyurung to. Heeh. Ketoke do penasaran. Lah ngopo? Lah kali ngrowok niku. Wah anu to. Dirowok ya enek pura. Lah rumah saku ya. Menika hajat saka sing kanggo dalem baca rumini menika haul. Mugi kentun donga. Kentun donga. Kagem Mbah Haji Marto. Kasran. Nggih, sekalian Mbah Hajah Paniem. Nggih. Mugi hajat ingkang dipun gelar Mbah Hajah Rumini tansah pikantuk kalujengan donganipun saged dipun tampi Mbah Haji Marto ugi almarhumah Hajah Paniem. Saestu lepas soparane jembaro kubure padang dalane nggih tansah pikantuk kasuwargan jati. Amin. Amin. Dipun akoni umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Mugi Mbah Hajah Rumini menika tansah pinaringan bagas waras, panjang yuswa, tutuk anggenipun momong putra wayahipun. Amin. Rezeki kathah melimpah barokah. Amin. Weh iki jan pinter Mas. Aku ndonga sak ndonga iki jan trep. Ngono iki kowe ndongakne awakmu dhewe ya mandi. Mboten, Pak. Lho, kok malah ndongake sing kanggo dalem kok ya. Lah biasane ndongake wong liya ki mandi ndonga kanggo awake dhewe mboten mandi. Lah kula ndonga seprono seprene ya mung pengin modot ora modot-modot tok. Ya Allah. Kapan mandine? Jajal to sekali tempo ki mangan cagakane. Dadi ben dawa. Ngono lho. Napa? Ya dahar cagakane ki ben nyelot dawa rek ngaten. Cagakane pirsa? Kalau cagak kabel kalau. Cagak listrik. Nah, lek nggonmu listrik, lek kene ya listrik. Kok alim nih anim dia. Rumah saku ora cetha ya. Sing baku alhamdulillah seger waras sehat banget ya. Sedaya menika mugi pinaringan bagas waras sehat dipun lancaraken sedaya urusanipun. Amin ya rabbal alamin. Ya. Yo, dalu menika awake dhewe atur panglipur sak bisa-bisane ya Mas Ucek rawuh rene jam. Nggih. Nyandi to kowe kok kali iki nyang apa? Kula dugi mriku pun meh jam 11 niki wau. Ngapunten dugi mriki. Kok nyisih rono nyang apa? Mboten napa-napa ten mriku kaget. Ning kotak kono penonton dereng tekek lho, aja ning kono lho. Mosok kotake Rudi Gareng dirambati tekek aja ning kono golek engkon sing apik to kok ya. Matur nuwun Pak, matur nuwun. Matur nuwun Pak. Matur nuwun. Gak aku ndekne salaman karo kono ali-ali ku ilang kok ya. Olah lagi mboten. Njenengan ngelake kula kethek. Matur nuwun. Lah. Iki tiba-tiba kupinge pilek lho. Tekek. Lah nggih ngeloke kula tekek. Matur sembah nuwun le Pak. Wah, matur nuwun. Apa tekek iki apa? Tekek iki lho, otok-otok tekek, otok-otok tekek. Suarane malah apik iki timbang asline iki. Ampuh. Kediri itu kaya ngene iki lho wong bagus nek enek pagelaran wayang penonton tumata kabeh. Yo sing ning ngarep kae lungguh kabeh, ya madhep rene kabeh, ngangge bokonge dhewe-dhewe kabeh lek lungguh, ora nyilih bokonge kancane. Ki tandha kalamutu budaya ki tetep ning kene ki adiluhung lan isih diremeni dening para sutresna kabudayan. Nggih, bab lungguh niku mosok nyilih bokonge kancane. Lho ora Masku ya pepindane iki guya prukune kaya ngono ku mandireng pribadine ya kaya ngono. Perlu dipun contoh ngeten iki nguri-uri kabudayan nggih, ngurip-urip kabudayan. Nah, saiki ora mung Burumini bae, penjan iki saorane ya dadi pelawak utawa komedian lak wis suwe. Bergelut karo kabudayan ning wayang kulit kaya ya suwe. Sampeyan ya tau syukuran kaya ngene iki. Alhamdulillah. Ya nanggap wayang ngene iki. Mboten, Pak. Loh, lah piye to kudune nyontoni no ing ngarsa sung tulodo ing Madya Mangut Karsa tut wuri handayani kowe kudune wayangan yo lah wayangan kula dereng gadah gawe wayangan ya digawe-gawe no lho digawe-gawe pripun acara napa ya sembarang ulang tahun kene ngono kuwi alah wong ulang tahun kok diramek-rameke nggih jenengan niku lah nyang apa wong umure suda kok senenge ra ukur sapa lah ulang tahun niku kan umure suda to niku maksude kan tambah umur kuwi suda umure cedhak marang
patine. Nah, Sik, sik. mosok seneng-seneng. Loh, ya kudune no, aku sudah umur 17, aku sudah umur 40.